Bisa gabung. Bismillahirrahmanirrahim. Qala malik rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Amin. wa sababut takhiri utawi sebabe ngakhirake. Masa babut takhir itu sebab ngakhirake itu mundur amal. Wahiyat sababut takhir iku al unsu aring itu terhibur bidunya keran dunia, nyaman dengan dunia. Wasyahawati halan pira-pira kasenengane dunia. Wa taswifu lan endi-endi nunda-nunda. Wala yazalu mukora leren-leren sapa wong yusawifu iku ngendi-endi sapa wong. Wa akhiru lan ngakhirake sapa wong. Wala yakhuduna ora manjing sapa wong fi syughlin dalam ketungkul illa wa yata'allaku angin lan gumantung biitmami dzalika syughli kelawan nyempurnakake mengkono ketungkul kesibukan dunia ini. Illa wa ta'ala lan gumantung berhubungan biitmami dzalika syughli kan nyempurnakake mengkono syughli ketungkul apa asyratu asghalin 10 pira-pira ketungkulan 10 kesibukan ukharu pira-pira kang liya ukharu jamak alif layina ya ukhra yang jelas bukan akhar, bisa ukharu bisa ukhra. Wa hakadzal hukaya mengkono sak teruse alat tadriji ing atase pangkat-pangkat bertahap. Yu akhiru mundur sapa wong yauman dalam sedina ba'da yaumin sause sedina kaweneh wa yuhdilan nekani sapa wong nekani bihi kelan kono yu akhiru atau kelan takhir masdare wa yuhdilan nekake bihi kelan sebab mengkono takhir apa syughlun ada terjadinya sering mengundur-undur karena apa syughlun ketungkulan kesibukan yang tidak baik ada yang tidak syughlun ketungkulan ila syughlin maring ketungkul kang meneh bal ila asghalin balik maring pira-pira ketungkulan bahkan beberapa kesibukan yang mestinya tidak penting hanya bisa dikalahkan tapi mengalahkan pada amal-amal yang lebih penting. Ila antah tofahu maring yen to nyamber ing wong apa almaniyatu kematian.
Fi waktin ing dalem wektu layah tasibu kang ora nyangka-nyangka ora nyono-nyono sapa wong ing waktu. Pada tulu ketika sudah datang waktunya pada tulu mongko dadi dawa indah antasane kok napa ya pada tulu mongko dadi dawa indah dalika menalikane mengkono tahtahuul mait maniyah tani kematian telah datang bahasanya kematian yang nyamber dadi dawa apa khusratuhu tuna utawa kerugiane bukan pakai hak ya hak apa nah hak hasaratuhu nelongso benak khus hasarah tak salah hasaratun nelongso ne wong wa aktsaru ahli nar ta'aka ahli neraka wa aktsaru ahli nar ta'aka ahli neraka wonten bukan aksara bukan aktsaru ahli nar wa aktsaru lan ngekeh-ngekehake wa aktsaru lan ngekeh-ngekehake sapa ahlun nari ahli neraka wawune wasiyahum ana wawune wasiyahuhum wasiyahum lan gembor-gembore itu ceritane ahli neraka iku ngekeh-ngekehake min ahli aksara ngekehake sapa ahlun nar wasiyahum lan ceritane ahli nar min saufa saking ucapan saufa yaquluna padha ucap sapa ahlun nar wa khazanah macam ini kan dibaan ya wa ra'sa wa yatima wa wahidah itu apa tuh jadi munada manduk wa alif wa nida tapi munada manduk lebah sambat wa khazanah duh susah ingsun mana jadi alif buri alif sakat wa khazanah duh susah ingsun min saufa saking ucapan saufa ya maksudnya ngerti ya biyen aku ngene ngerti ya aku biyen sregep ngerti ya aku biyen penyesalan yang tidak ada habisnya bahkan sampai memilih teman sendiri ngerti ya orang biyen tak kekancan karo si A. Ini ya. La tashab man la yunghiduka. Ilallahi maqaluhu ilallahi haluhu wa la yadulluka ilallahi maqaluhu. Jangan berteman orang yang sikapnya dan ucapannya tidak menuntun kita kepada Allah. Jadi orang sing nggawa kebaikan. Nggawa kebaikannya kadang-kadang itu ya sih nimbang-nimbang.
ketok api, tapi bungkusan yang tidak baik juga harus diseleksi. Barang api ya gampang, tapi amalan solihan tapi yang yardohu itu ya, yang Allah ridhoi itu yang sulit. Wal musawifu te wong kang ngendi-ngendi sofa. Al miskinu kang miskin ay minal amal. Kang miskin amal iku layadri. Layadri orang ngerti sapa musawif. Orang ngerti yen analadi sak temene perkara yat kang ngajak apa ladi ing musawif. Yatuhu kang ngajak apa lagi ing musawif ila taswifi maring ngendi-ngendi nunda-nunda. Al musawifu iku layadri orang ngerti ana ladhi yatuhu ila taswif. Al yauma dalam iki dina apa yang dia tunda hari ini huwahyo alladhi iku ma'ahu huwahyo alladhi iku ma'ahu tetap sartane musawif godan ing dalam besok dina kiamat. Artinya yang ditunda-tunda sekarang itu justru akan ketemu di sana. Gelo sampah ngerti ya biyen ora. Wa inna ma yazdadu lan angin tambah-tambah apa mungkono taswif. Bitulil mudati sebab dawane mangsa. Semakin lama kita menunda-nunda perkara kebaikan amal baik. Bitulil mudati sebab dawane mangsa. Jadi tambah-tambah apa taswih penundaan kuwatan apane kekuatane warusuhan lan tumancepe. Warusuhan lan tumancep. Nah, rusuh ubalama. Rusuhan tumancepe. Artinya cara wit wis ngoyot. Cara wit wis ngoyot. Ngoyot biasanya yangan. Harus kan yang itu tusuk jarum gantean corong. Wayadunu lan nyono sapa musawif nyono yen anahu sak temene kelakuan iku yutasawwaru bakal den temu apa ayakuna yen to ana lil khaidi kedue wong kang manjing itu membak yang manjing mlebu di dunia dalam dunia. Ada orang yang terjebak dalam urusan duniawi menyangka bahwa akan didapati opo farohun kesempatan. Kotu babar pisang. Artinya itu kan ada waktunya. Mana sebentar. Jadi apa bahasanya kan ikhalatu ma. Ilal faraghi min ra'unatin nafsi. Jadi nunda-nunda amal mulai waktu longgar termasuk min ra'unatin nafsi, kumprunge nafsu.
Ya, walaupun makanya orang beramal itu walaupun yang baik si amal itu dengan ya, hati yang khusyuk dengan keikhlasan yang, tapi kalau belum bisa artinya dalam kondisi yang kadang-kadang kita itu kan ngamalkan beramal kan kadang ampang gitu ya, kadang-kadang rasanya ampangnya kayak nggak pakai tenanan, kadang tenanan tidak apa-apa. Yang penting kerjakan. Lebih baik dikerjakan satu amal walaupun kondisinya tidak serius dibanding tidak beramal. Wahayata, penunda-tundaan itu akan memancing penundaan yang lain. Wahayatalah aduh banget. Nah, tidak mungkin akan ditemui waktu tertentu. Yang lain bukan terowong oke negeri pengen amal sing apik wah ngenteni pensiun ya. Kadung bar waktune. Pamaya berahu mongko ora kosong. Maksud ora kosong, ora nganggur minha saking dunya. Sapa ilaman kejaba wong atrahaha kang buang sapa man ing dunya. Dunya selamane dunya iki ora bakal aja ngenteni enake. Nunggu enak awake, nunggu enak itu tidak ada hadisnya. Memang dunia panggonane enak. Ilaman kejaba sapa ilaman kejaba wong atrahaha kang buang sapa man ing dunya. Maka mongko Fama qadha ahadun minha lubanatahu wa mantaha arbun ila arbin. Fama qadha mongko ora nekani sapa ahadun wong suwiji minha saking dunya lubanatahu ing kebutuhane ahad. Ayo, pemangkunturakan nerangkan ini. Pama qadha mung ora nekani sepahatun siji minha sing donya lubanatahu ing hajate atau kebutuhane ahad. Wa mantahalan ora tutup. Ora entek, ora mandek apa arbun hajat. Hajat siji illa ora tutup lan ora nekani lan ora tutup illa irbin kejaba maring hajat kang weneh. Ayat benar maksudnya ya nang donya iki ya rampung iki pengen liyane, rampung iki ganti liyane terus. Tidak ada sesuatu yang berhenti. Nas'aluh nyuwun kita ing Allah Ta'ala Allah yaj'ala ing yen ora ndadekake sapa Allah lan maring kita ba'dal mauti sause mati ora ndadekake hasratan ing nelongso. Innahu sa'tamani Allah itu sami'ud du'a'i zat kang midanget utawa midangetake itu. Maknane ya nyembadani itu. Bayanu sakaratul maut itu dimertelake sakaratul maut. Wal itibari lan ngalap tulodo bil janaizi kan pira-pira jenazah. Wa ziyaratil kuburi lan ziarah kubur. Iklam rasul ana usul kelakuan iku lawalam yakun.
Lam yakun lamun ora ana iku baina yadayil abdi ing dalem ngarepe kawula, maksudnya di hadapan kehidupannya. Baina yadayil abdi dalam ngarepe kawula al miskini kang miskin, masih miskin amal. Ora ana apa karbun kesusahan. Karbun wa balaun, karbun topo, karbun karbala, karbun wa balaun. Peristiwa Karbala. Wala haulun ora ana apa mengkono pekewuh. Itu hal-hal yang menyusahkan, membingungkan, menakutkan haul. Wala adzabun ora ana apa siksa. Siwa sakaratil mauti sakliyane sakaratul maut. Sakliyane sakaratul maut bimujarratiha kelawan melulu atau semata-matane sakaratul maut. Kan muhung sakaratul maut. Lakana moyoti ana apa sapa abet jadiran iku patut bi ayatana khosoklan yento sereten cara gulu sereten makan makanan alaihi ngatasi ahad apa aisyuhu penguripane wong. Laulam yakun lamun ora ana apa karbun wong ora duwe susah uripe, ora duwe rasa wedi, ora ana rasa, tapi selain sakaratul maut senajan dhewe ora susah dalam hal urusan kehidupan seharian, tapi mau gelem mikir sakaratul maut tok cukup jadiran patut cukup jadi urip iki dadi seret, maksudnya seret iki seret ora iso menikmati. Karena termasuk bagian yang wong paling diwedeni. Wa takadaru lan dadi butek, dadi kotor alaihi ngetase abet apa seluruh hubungan abet. Wa yufariquhu lan misae ing abet apa sahwuhu laline abet wa ghaflatu lan tegese laline abet. Wa haqiqan lan kelawan nyoto anu ukhiku haqiqan nyatakake ingsun kelawan nyoto temenan fi ayatula keran yen to dadi dawa panjang fihi dalam abad apa fikruhu mikir-mikir abad wa ya'dumu dan dadi aku nglahu kedue abad apa istidaduhu persiapane abad la siyama luweh-luweh wa huwa hal abad fi kulli nafasin dalam saben-saben nafas iku bisa jadihi ngadepi maut, ngadepi kematian. Hanya setiap saat itu orang kan menghadapi datangnya kematian. Dulu ketika apa? Bisa kan menghidupkan orang mati. Ketika ada orang di antara yang kaumnya kan butuh
iya iso urip jajal kae golek ke wong sing matine udah lama udah lama meninggal wong sing urung suwi meninggal. Nah, di antara yang dibuktikan itu ada anak muda yang orang yang pengen bukti tadi itu orang kenal kalau si A kayak si A dibangkitkan dihidupkan lagi oleh bisa tangi biidznillah tangi. Nah, ketika bangun itu padahal itu masih anak muda rambutnya putih semua. Ya cerita loh, kok rambutnya putih, biar kan matimu sih 6, rambutnya kudune kan heran, kok ini putih nopo? Ngerti ya, ini gara-gara sakaratul maut, saking wedine rambutku jadi putih. Jadi mulu uang gambaran ya di antara, gara-gara sakaratul maut, wedine ngadepi sakaratul maut sampai rambutnya jadi putih. No, ceritanya senajan wong ora duwe kesusahan, ora duwe perkara liyane ngingat-ingat sakaratul maut itu cukup bagi dia untuk nyeret awake artinya ndadekake urip ora nyaman. Mesti kudu berpikir. Kama qala kaya oleh dawuh sapa ba'dul hukama setengah para ahli hikmah. Karbon utai kesusahan biar disiwaka akan tetap kelawan ana tangane sak liyane sira la tadri iku ora ngerti sira mata yang syaka mata yang dalam kapan yang syaka nungkepi meh mengenai apa karbon ing sira. Hanya ketika ada kita melihat ada kesusahan yang menimpa orang lain, kita tidak tahu mungkin kita juga mengalami hal yang sama. Wa alam rasira annal janaiza di bahasan annal janaiza satu pira-pira jenazah iku ibratun jadi tulodo lil basirati kedhe wong kang anduweni peninggal ati. Wa fi halal in dalam wa fi halal in dalam jenazah fi halal in dalam jenazah tambihun ta ngelingake wa tadhirun tegese ngelingake lali ahli ghafati ora kedue wong kang ahli lali atine. Fa innaha mengusak temene ahlul ghaflah. Fa innaha mengkotak temene jenazah, janaiz. Jenazah ini artinya yo aslinya maknanya yo mayit yang ada di pendoso. Kendo. Jenazah. Fa inna kana jenazah iku la tazidu ora nambahi ing ahlul ghaflah apa musyahadatuha ningali jenazah ora nambah illa qaswatan angin ing atos. Atos atine maksudnya. Orang-orang yang terlalu rasional itu. Tapi ya saya jarang gelem ngakoni nek ziarah kubur ya sunah. Tapi tetap dia membatasi.
Ya kubur ya jaluk-jaluk, jaluk kubur sunat. Ya boleh gitu. Oh jaluk-jaluk itu yang nak tuku doa-doa tahlil ki ora ana kalimat jaluk kuburan. Ana nek ora ndongake wong sene kuburan. Jadi wong nak kadung Quran, baca Quran, dicium Qurannya, tidak ada Nabi dalilnya baca Quran. Panjang Nabi tidak ada dalilnya baca Quran, nyium Quran. Loh ya jelas ano zaman kanjeng Nabi urung Quran. Kan masih di kanjeng Nabinya sendiri. Oh sana mushaf zaman kanjeng Nabi kan belum ada. Tidak ada Nabi itu tidak ada dalil Nabi mencium Quran. Kok belum pernah. Jadi tak sadar, saking ngerasa seneng. Ada. Mungkin orang-orang semacam itu mungkin kalau dia punya istri tak tahu diambungi benar. Orang-orang yang bojo tak tahu diambungi. Nah, takutnya diambungi lagi ngambung bojo menapa? Ya terus seneng lho padha. Ngulih dalil barang. Menawane. Jadi kita jangan wong lil ibratun lil basirah wong sing wit mata hati. Mata hati itu menggunakan rasa. Jadi rasa iki yo ilang, akal hilang, akal aja digone. Akal itu bisa untuk kita memahami wujudnya atau adanya Allah, tetapi untuk mencintai Allah untuk itu zat tunggaken nah aja anggo akal. Sehingga orang mulai telek. Yang tuang dasar akal. Li'annahum sak temene ahlul ghaflah. Iku ya dunnuna padha nyono sapa ahlul ghaflah nyono yen annahum sak temene ahlul ghaflah abadan selawase ila janazati ghairihi maring janazah liyane ahlul ghaflah iku yang turuna bakal padha ningali sapa ahlul ghaflah. Artinya ngertine ya kok nyawang wong tok. Tidak mengembalikan kepada dirinya maksudnya. Jadi ya dunnu annahum abadan ila janazati yang turun ngertine mung weruh janazah orang lain. Menilai orang lain tapi tidak pernah mengembalikan awake dhewe bakal ngono kuwi. Wala yasabuna ora padha nyono sapa ahlul ghaflah. Ora nyono yen annahum sak temene ahlul ghaflah la mahalata hale mesti alal janaiz sing pira-pira jenazah iku yukhmaluna bakal den pikul atau bakal den pikul digowo sapa ahlul ghaflah. Dia tidak menyangka bahwa mereka sendiri juga pasti akan mengalami yang sama. Aw yang sabuna atau nyono sapa ahlul ghaflah. Nyono yen annahum ya nyono dalika mungkon annahum la mahalata. Atau mungkin dia juga merasa bahwa dia juga akan mengalami hal yang sama, tetapi walakinnahum tetapi ahlul ghaflah alal qurbi ngetase zaman kang parek layak diruna iku ora kuwasa ora mampu. Jadi memunculkan rasa itu tidak bisa seketika. Butuh pembiasaan. Kalau wong tobat, istighfar, ya mungkin terjadi mungkin, tapi secara umum itu kon sak nalika terus wong iso nobati sing tenanan kejaba atau mengalami suatu hal yang betul-betul menyentuh, tapi secara umum makanya kita kadang-kadang dungo barang karena kita terbiasa
Dungo ampang sehingga kapan awake dindungo iso nangis kapan? Kan kadang-kadang sulit. Karena kita tidak membiasakan untuk itu. Dilatih itu ditingkatkan ya terus dungo iso termasuk melatih rasa itu ya untuk dilatih. Ala yatafakkaruna membicarakan hal yang begitu rasanya kok seakan-akan kita sudah begitu. Ini padahal muncul. Padahal kita juga tidak apa-apa. Kita bahas gini kadang seakan-akan wah kita sudah begitu. Walaya tafakkarun orang mikir sapa ahlul ghaflah yen annal mahmula biasa. Bentuk mufradnya benar mahmulin. Ini menceritakan ya tafakkaruna. Annal mahmulin terus Anal janaiz. Anal mahmulina satane pira-pira wong kang den pikul alal janaiz sing pira pendosa kendho jinana. Hakadahi ing kaya mengkono ya tafakkaruna. La tafakkaruna hakadahi ing kaya mengkono ya tafakkaruna ya sabuna padha nyono sapa ahlul ghaflah. Jadi ora artine wong ya ngono padha dhek. Artinya orang-orang itu juga tidak berpikir seperti dia. Wabatola mengkau jadi batal apa khisbanuhum penyanane ahlul ghaflah. Wong para dolan dadi entek alal qurbi ngeten zaman kang parek apa zamanuhum mangsane ahlul ghaflah. Ana kentekan waktu. Bala yang dulu mengko ora ningali sapa abdun kawula ila janazatin maring janazah illa wa yuqaddiru angin ngira-ngirakno sapa abd angin lan ngira-ngirakno sapa abd nafsu ing awak dhewe abd ngira-ngirakno mahmulan ingkang den pikul alaiha ing atase janazah. Wa innahu mongko satene abad. Wa innahu mongko satene abad iku mahmulun den pikul alaiha ing janazah alal qurbi ing zaman kang parek. Sebentar lagi juga akan mengalami hal yang sama. Wa ka'angkudda lan kaya oleh wis den ini dipotong maksudnya dan tetepake apa mengkono sapa mau abad atau den ya dan tetepake usilah maka angkut dalan kaya oleh teman wis den tetepake sapa abad. Kamu mesti seperti itu. Wala Allahulan menawa abad fi ghadin iku tetep ing dalem dina sesuk au ba'da ghadin to sakuse dina esuk. Qala dos Pak Sabit Al-Banani dawake kunna nasyadul janaiza. Kunna kita nasyadul
ningali kita al janazah ing para jenazah. Wala nara mongko ora ningali kita illa mutaqanni'an angin wong kang ndingklukake, wong kang padha ndingkluk bahagian hale nangis. Bahakadha mongko hiling kaya mengkene nashhadu. Bahakadha mongko hiling kaya mengkene nashhadu. Karena ana apa khaufuhum wedine. Ana di mana wedine? Wong-wong itu masuk ahli basirah. Wong kang duwe peningan ati. Wedi minal mauti saking kematian. Tapi wal ana lain dalam saiki pada saat sekarang lanang dulu ora ningali kita ila jamaatin maring jamaah yahduruna kang padha hadir sapa jamaah. Yahduruna kang padha hadir sapa jamaah hadir nekani janazatan ing janazah. Illa wa aktsaruhum angin utai akeh jamaah. Illa wa aktsaruhum angin utai akeh jamaah. Iku yatahakuna podo gudu sapa jamaah wayal hauna lan podo lali sapa jamaah. Wala yatakallamu lan ora podo gundemen sapa jamaah. Wala yatakallamu lan ora podo gundemen sapa jamaah illa fi mirasihi kejaba ing dalem warisane mayit. Wa malan perkara khalafahu kang ninggal sapa mayit ing ma liwarasatihi kedue warise mayit. Wala yatafakkaruna ora padha mikir-mikir sapa aqranuhu pira-pira kancane mayit wa aqaribuhu lan pira-pira kerabate mayit. Orang mikir-mikir illa fil khilati kejaba ing dalam khilah. Khilah itu reko upaya. Alat rupane khilah yu tanawalu kang bisa den perkoleh. Yu tanawalu kang bisa den perkoleh biha sebab khilah apa ba'du ma setengah perkara. Khalafahu kang ninggal sapa mayit ing ma. Berbikin upaya-upaya untuk memperoleh bagian peninggalan mayit. Wala yatafakkaru lan ora mikir-mikir sapa wahidun wong suci minhum saking akron atau akorib. Minhum saking kanca atau kerabat, ora mikir-mikir illa ma syaa. Kejaba perkara syaa kang ngersakake sapa Allah taala fi janazatin atihi. Ini masuk jadi apa jumlah mutaridah. Jadi maksudnya yang jadi mencolot, artinya mencolot. Artinya mencolotnya nih. Wala yatafakkaru wahidun minhum fi janazati nafsihi, aslinya gitu. Cuma ini ditengahi, ditambahi. Jadi mereka masing-masing mereka tidak berpikir tentang dia sendiri akan menjadi jenazah seperti itu. Ya, terus ditengahi illa masya Allah kecuali ketika Allah menghendaki. Artinya tidak orang mesti begitu enggak. Artinya ketika Allah menghendaki dia berpikir ya berpikir. Kecuali hal yang dikehendaki Allah. Kalau ketika Allah menghendaki ya bisa berpikir semacam itu. Tapi secara umum la yatafakkaru wahidun minhum fi janazati nafsihi. Terus saya mencolotkan orang tiap mereka yang hadir dalam kematian dan jenazah orang lain tidak pernah berpikir fi janazati nafsihi dalam jenazah awak dhewe wahid
Wa fi halina ing dalam tingkai wahid idza humila nalikane den pikul utawa den gawa sapa wahid alaiha ing atase jenazah. Wala sababan ora ana sebab iku mujud li hadil ghaflati kedue iki ghaflah. Kedue iki lali niati ora ana sebab liya apa ora ana sebab apa illa qaswatul qulubi kejaba atose ati. Bikasratin ma'asi kelawan akeh pira-pira kemaksiatan. Wa dzunubi lan pira-pira dosa. Hatta nasina hingga lali kita Allah ing Allah taala wal yaumal akhir lan dina akhir. Jadi nak lali pelang, lali bahasa mungkin lali pelang itu lupa sama sekali. Ya tidak mungkin. Ya tetap kelingan Gusti Allah yang kelingan. Dino akhir ya kelingan, tapi tidak tersentuh di perasaannya itu yang dimaksud lali atau hati. Kan itu bersifat apa? Robbaniyah. Jadi cahaya bersifat ketuhanan. Jadi padangnya hati orang kok digambar kok baterai. Baterai ya anane memburuk karo mati. Jadi mati berarti tidak bersinar, ndak. Ya ono padangnya tapi mungkin kelip-kelip. Ibarat kacamata itu penuh kotoran debu, makin banyak tidak akan terlihat. Pandangan ke depannya tidak akan nampak. Ya kudu diresiki, nang resikane kuwi ditobati. Nah, hatta nasina yang lali kita Allah ya Allah apa lali pelang lami sama sekali tidak ingat Allah tidak mungkin. Tetap ingat, teman ingat. Ya ingat ampang itu bahasanya. Tidak dengan perasaan bahwa Allah akan berbuat sesuai dengan kehendak. Wal yaumal akhir lan dina akhir. Wal ahwal lan biro-biro pekiwuh. Yang tadi haul, sesuatu yang menakutkan, membingungkan, menyusahkan. Allah dirubani ahwal baina yadaina kang ana ngarep kita. Fasirna mongko dadi kita iku nafuru lali kita wanalhu lan tegese lali kita. Bima kram perkara la yu'inuna bahasa babiah bima sebab perkara kita lupa sebab hal la yu'inuna kang ora manfaati la yu'nina ya yu'inuna la yu'nina kang ora manfaati apa maing kita la yu'inu nulung membantu la yu'ni min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi kang ora manfaat la yu'ninuna atau la yu'ninuna kang ora manfaati la yu'nina kang ora manfaati apa main kita panas alumu penyuwun kita Allah yang Allah Ta'ala al-yaqadata ing melek sadar min hadhil ghaflati kita memohon pada Allah semoga diberi kesadaran tingkah yaqadhah tingkah sadar. Ada hadis man ra'ani fil manami fasawfa yarani yaqadatan. Siapa orang yang melihatku dalam mimpi maka dia akan melihatku besok dalam kenyataan, dalam yaqadhah kesadaran. Min hadhil ghaflati sadar min hadhil ghaflati sangi iki lali.
Pamin adabi huduril janazah mongko setengah saking adabe nekani janazah. Hadir janazah. Atafakuru te mikir-mikir wa tanabuhu lan ngalap kepiling, ngalap eling-eling mengingat wal istidadu lan siap-siap cawis-cawis wal masyulan melaku amamahain dalam ngarepe jenazah ya apike ngiring jenazah iki mlaku ning ngarepe tunduk wajahe ini sebenarnya memikul banter ya karuan emang malah ketinggalan wal masyulan melaku amamahain dalam ngarepe jenazah ala hayati tawadhu ini ngasih tingkah tawadhu malah sing ngarepe malah kadang sik keluargane cah wedok cah cilik nggo kembang campur duit diwor-worke dalan. Yo duit kok ngeke wong mau tibak ngisor kon wonge kon jipo jumke kan malah enak. Ya nyate musuh takone yo. Nyate takon ya ben takon itu gua. Tapi wong-wong kuno itu yang tidak mudah menyalahkan. Terus syirik. Jadi wong-wong sing ahli ngono kuwi kadang-kadang ndak punya kosakata sing ana nemu syirik kafir padahal kan yo cara wong Jawa kan pirang-pirang kosakata. Ora ilok, ora ilok ora apik. Saru, kan barang-barang tindakan-tindakan yang buruk kan bisa dengan menggunakan bahasa sing ora nemen opo sirik kita akhir. Lalu kembang kuwi dalan yo niate dhewe kan sedekah karo dodol kembang. Tuku kembang. Padahal ora anu kembange diguwake yo sedekah karo dodol kembang. Delok sositipe ngono. Ora kabeh kok syariatnya mana? Tidak ada dalam syariat. Wamin adabihi dan iku setengah saking adabe hudurul jamaah hudurul janazah. Adabe nekani janazah husnudzoni utawi bagusnya penyono bil mayit kan mayit. Wa ing kana senajan ana sapa janazah sing rujuk ning ngene maknane. Lan ngene lafate kudu ingkanat. Utawa juga ada istilah riayatul khobar. Ngrekso khobare. Bukan isime kana. Isime kana bali kan ning ngene jenazah. Kudu ingkanat. Tapi fasikon ngrekso khobare. Wa ing kana senajan ana sapa jenazah iku fasikon fasik. Waisatu doni utawi ngalakake penyono berprasangka buruk isaah olone penyono bin nafsi kelawan waisatu doni lan ngalakake penyono bin nafsi kelawan awake. Jadi awake dhewe iki sing hadir kudu rumangsa elek sing mati di husnudzoni. Sangkang sing urip kan untuk berbenah diri, untuk bertafakur, untuk bertanabuh, istiqdat. Tapi bagi yang mati, dia sudah selesai. Makanya yang baik tidak boleh diprasangka buruk. Nah, kalau dia ternyata orang fasik kan menurut pandangan lahirmu. Siapa tahu zaman Nabi Musa ada orang fasik, ya mungkin perbuatannya buruk lah. Mati. Kemudian oleh orang-orang kampung itu dibuang saja tempat sampah, tidak dikubur. Buang. Ternyata Allah mewahyukan pada Nabi Isa mewahyukan Nabi Isa untuk mengurus jenazah itu.
Nah ternyata ketika dia diurus, bahwa ternyata oleh Allah disebutkan bahwa di akhir hayatnya dia ternyata sudah tobat. Kan tidak ada yang tahu, mungkin menjelang mati sebelum ghorghoroh. Ghorghoroh itu kalau dalam itu Nabi Muhammad kan orang itu bisa diterima sebelum sakaratul maut. Kalau mungkin masih sakit, kemudian dia tobat, itu kan tobatan nasuha. Ini kita tidak tahu. Barang-barang kali mungkin yang meninggal fasik, jangan berprasangka. Paling tekan kuburan langsung digebuki kalau malaikat itu belum tentu. Kalau dia mungkin dia tobatan nasuha, malah dimuliakan kalau malaikat. Tidak boleh berprasangka itu, berprasangka buruk. Tapi untuk diri kita, wa isa'atu dzoni lan nyalekake penyono binafsi kelawan awake dhewe sing hadir. Wa ing kana senajan ana apa zahiruha zahiri nafsu, zahiri awake dhewe iku as-salaha iku patut atau bagus. Walaupun kita sudah berbuat baik secara zahir, tapi tetap kudu rumangsa elek. Fa innal khotimata karena satemene khotimah pungkasan akhir hayat iku mukhattaratun den kuwatirake. Tidak ada jaminan husnul khotimah hanya para nabi 124.000 nabi. Jaminan pasti baik. Tapi kalau selain nabi tetap mukhattarah. Wala yudrolan ora den merwi apa hakikate khotimah. Karena akhir hayat itu tidak diketahui dan mengkhawatir. Wa amma ziyadul kubur Allah.